ing angkasa bojo loro. Ah, kok bojo loro to, Pak? sun tekon war tenek reki rangkul bukan rangkul tenang ini ya cocok gawane anyepe ra umum kok cah mbok sumpah maine wis ning lapangan udan-udan kanyeben aku kudu pipis nganti tak empet ae Cocok karo ngene. pipis ora nek kamar mandi aku ngono aku yo ora kesuwen. Alah apa wong lanang arep pipis nek luruk kamar mandi. Wong lanang ki nek arep pipis rasa bingung. Lho kok mboten bingung niku terus pripun? Lah kaya aku mau ning mburi sang obat. Ora ana banyu ora masalah. Lah tak obat tak betno kiwa tengen. Sok-sok ya tak tutul-tutulno barang. Lah piye ra nek kamar mandi ya? Kamar mandi ya tutupane kain lho. Kain kok kain. Wajah janji-janji aku eling sumadot Sotias ingsun Nimas ingsun prasopo sinaksenan bumi langit tangis ing tias nganteni dengeran bulan musiknya apa? Ready, oke. Wewayanganmu, wong ayu, saben bengi aku tansah kelingan parang sliramu. Paribasan aku ora bisa turu. Spesial untuk Anda semuanya, kita nikmatin bareng-bareng hiburan malam hari ini. Wayangan kan meridu ratilah soko ing pandulu endah pasuryamu seliramu sejantung hatiku
tansah kelingan semu kan uwal saka panyawanku wis tak lali nyatane ora bisa lali nyedak kawan pun kakakmu ayu Nimas pepujanku aja ayu saka panyawanku dadya tandha tresna manjengane tenging kalbu wayangan tanggeriku ratilan saka ing pandulu enggak pasuryanmu sirahmu jantung hatiku tansah kelingan semu uwal saka panyawanku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali wong ayu Kula pun percaya yen panjenengan saestu tresna kaliyan kula. wis percaya tenan tak jaluk wae aja nganti kowe janji-janji tak jaluk kowe tetep tresnani lawan aku